Wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi alaihi salam iku afshahan nasi luwih fase-fase menungso ing dalem oleh ngucapaken makhraj termasuk an-nafsa kuman nataka bidhab waladdallin. Tidak ada satupun manusia yang lebih fasih daripada Rasulullah. Ya nek sing waladdallin waladdallin macam-macam. Wa azabahum lan wi manis-manisi nas apane kalaman, dawuhnya manis dirungokno niku seneng, enak gitu loh. Ora nyentak-nyentak dirungokno kupinge wis nyebeli. Wala yatakallamu wa yatakallamu lan dawuh sapa Kanjeng Nabi jawami'il kalim kelawan pira-pira perkara kang ngumpulaken pira-pira dawuh. Dawuh Kanjeng Nabi, kata-kata Kanjeng Nabi singkat padat, satu kata bisa membuat keseluruhan yang Allah. Ittaqillaha haitsuma kunta. Wis membuat keseluruhan apapun termasuk Kanjeng Nabi dawuh ketika barusan pertama beliau hijrah bertemu dengan para sahabat yang mengatakan Absus salam wa atimut ta'am wasilul arham wasalu billail wa nasununya tadkhulul jannata bisalam. 4 kata yang disampaikan pada waktu pertemuan antara sahabat Ansar dan Muhajirin, di situ bikin gentar namanya Abdullah bin Salam sebagai orang Yahudi dan langsung tertarik dengan dawuhnya Kanjeng Nabi, karena apa yang disampaikan Kanjeng Nabi hanya 4 kata itu telah membuat isinya kitab Taurat keseluruhannya, yang sehingga Abdullah bin Salam langsung masuk Islam. Padahal Abdullah bin Salam itu termasuk orang-orang yang sangat hafal tentang kitab Taurat, paham kitab Taurat, a'lamun nas bit Taurat. Wa kana seperti Absus salam. Absus salam itu maknanya besar sekali. Kita mempolikan salam berarti harus rukun. Sebab kalau tidak rukun gak mungkin akan mengucapkan salam. Berarti jangan kita pendiam, ketemu temannya menyapa, Jangan sampai ketemu temannya gak menyapa, gak ingin riwayati biyen. Kolang kaling wai aren bluluk bakali kelopo ora eling riwayate biyen kepethuk ora gelem nyopo ini ya. Wa kana lan ana apa wayu idu lan baleni sebab Kanjeng Nabi kalamu ing kalami Kanjeng Nabi salasan lan kaping 3 yufhama supaya den paham apa kalam. Kalau dawuh niku dibalen-balen. Sesuk mrene yo. Sesuk mrene yo. Sesuk mrene yo. Dibaleni ping 3 akhire paham betul sing sregep yo. Sing sregep yo. Sing sregep yo ping 3 ngono niku. Saya kan mantep nang ping 3. Wa kana lan apa kalamahu kalame Kanjeng Nabi iku bayinan kang cetha niku jelas niku gamblang, enggak kroyak-kroyok dan enggak mulek kaya entute polisi. Atau entute hansip akan naik ke atas enggak bisa karena disabui, ke bawah enggak bisa karena di sepatongnya, akhirnya mulek naik turun ke puncak gunung. Setelahnya dilepas semuanya ini ya. Ini jenenge entute polisi. Kana iki lak Kanjeng Nabi niku mboten dawuhe niku cetha welo-welo. Tes. Ya famu kang paham ing kalam sapa kuluman sakabehane wong sami kang krungu sapa man ing Kanjeng Nabi ing kalam. Jadi dawuhnya itu dipahami orang bawah juga enak,
orang yang atas, orang yang sastra pun juga senang dengan melihat Daud marem, tidak remeh kata-katanya. Wala yatakalamu lan ora guneman sebekane Nabi bigari hajatin, tapi ngoten ndak pernah ngobrol. Nggak pernah ngobrol, ora nek kebutuhan. Berani berbicara ketika ada kebutuhan. Ndak akan bicara ketika ada kebuntuan. Wala yatakalamu lan ora guneman sebekane Nabi main dalam perkara yarju kang ngarep-arep sapa kanjeng Nabi sawabau ing ganjaran mimma. Ketika berbicara itu dia selalu mengharapkan pahalanya berbicara, di antaranya memberi petunjuk kepada masyarakat. Jadi tidak hanya sia-sia, hanya cukup bicara ngalor ngidul ya. Walayak udulan ora lungguh sapa kanjeng Nabi, walayakum lan ora ngatek sapa kanjeng Nabi ila ala zikrillah angin ngatasi zikir Gusti Allah azza wa jalla. Kanjeng Nabi tidak pernah duduk, tidak pernah berdiri kecuali dalam keadaan zikir. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi ku yaktubu toba aku maca khutbah sapa kanjeng Nabi alal ardi ngatasi bumi. Wa alal mimbari lan ngatasi mimbar. Wa alal ba'iri lan ngatasi unta. Ati kanjeng Nabi niku baca khutbah di atas bumi. Ora usah pakai mimbar-mimbaran langsung di atas bumi karena masjid dulu itu tidak ada keramiknya, tidak ada tikarnya, hanya berupa tanah begitu saja. Makanya orang sekarang ada yang mengikuti kanjeng Nabi, akhirnya ketika Jumatan di tanah lapang, tidak usah alas kaki. Memang zaman dulu nggak ada alas kaki kok, nggak ada tikar. Kalau sekarang dolim malahan, buat apa kita sholat di tempat yang sebenarnya kita bisa pakai alas kaki. Walayak kudu jadi walal mimbar walal ba'ir lan ngatasi unta wa kana idza khotoba kana ana sebekane Nabi ku idza khotoba dalam marikan khutbah sebekane Nabi khmarat jati abang apa ina mripat lurune Kanjeng Nabi wa alalan banter apa sautu suarane Kanjeng Nabi wastad jalan banget apa godobe Kanjeng Nabi kaana ka temene Kanjeng Nabi ku mundirun wong kang ngeden-ngedeni mundiru jaisin wong kang ngeden-ngedeni apa iku jenenge tentara wong kang ngomandu lah ngeden-ngedeni niku memberi komando awas jangan sampai mengomandu pada tentara. Bahkan jadi seperti inspektur. Bahkan lama sebekali Nabi ku yakulu jauh sebekali Nabi. Amma ba'd wa inna khairul hadis maka muslim lebih bagus-bagus hadis iku kitabullah. Wa khairul hudalan te bagus-bagus pituduh iku huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri lan temen setune bak elek-eleke perkara iku muhtasatuha. Pira-pira model-modele umur wa kula bid'atin lan saben-saben bid'ah iku dolalah wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi kula yaktubu ra khutbah sapa kanjeng Nabi khutbatan lan khutbah illa tatahaha angin niku ngawiti ing khutbah sapa kanjeng Nabi bihamdillah wa kana ana sapa kanjeng Nabi ku yaktubu khutbah sapa kanjeng Nabi oh iman kali ngadeg kanjeng Nabi niku lek maca khutbah dengan berdiri. Bakal sebekane Nabi ku ida saida dalam balikarane munggah sebekane Nabi al mimbar akbala moko madha sebekane Nabi baca kelan baca kanjeng Nabi alan nas. Ini ki muratul adab qada menalat mestinya kita baca khutbah baca apa-apa itu sudah menghadap kiblat, tapi di sini kalau menghadap kiblat akan membelakangi jamaah. Maka yang baik menghadap ke timur, menghadap pada jamaah. Seperti halnya ketika ziarah kubur, apabila kita menghadap kiblat akan membelakangi mayat. Biar tidak membelakangi mayat yang kita ziarahi, ya kita menghadap kepada mayat yang kita ziarahi walaupun harus membelakangi Ka'bah. Ama niku wakula bid'atin lan saben bid'ah kudu lalai sing dipakai wong-wong. Setiap perkara elek
iku barang baru, barang bid'ah, setiap bid'ah dolalah. Wa kana lan wa kana sono kanjeng Nabi kuwi zasaidan mari kali munggah sapa kanjeng Nabi al mimbar akbala moko madhep sapa kanjeng Nabi buaji kelawan wajah kanjeng Nabi ala nasi ngatasé menungso. Ketika beliau niku naik mimbar langsung menghadap pada manusia semagol assalamualaikum. Wa kana sapa kanjeng Nabi kuasiram mah akake perkara yaktubu kang khutbah sapa kanjeng Nabi iku bil Quran. Paling banyak-banyaknya mayoritas khutbahnya kanjeng Nabi dengan menggunakan Al-Qur'an. Wa kana sapa kanjeng Nabi ku yataki usendenan sapa kanjeng Nabi bi khutbatihi ing dalam khutbah kanjeng Nabi ala asan ing atase tongkat. Ahyanan ing dalam pira-pira mangsa, ahyanan dalam pira-pira mangsa. Jadi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu biasa duduk senden di dalam waktu khutbahnya. Dan ala wayak tadi kondisi sendenan itu berpegang pada tongkatnya, pada tongkat. Ini dalam zaman Rasul itu wis enek tongkat. Lan saniki bangga dikai tongkat itu krana itibaan kepada Rasul. Wa ala qausin lan ing ngatasi gendhewa ahyanan panah. Wayak surulan ngrike sapa kanjeng Nabi al khutbah ahyanan dalam masjid pira-pira mangsa. Kanjeng Nabi lan maca khutbah gak malam sedikit. Gak terlalu panjang tapi juga gak terlalu pendek, sedang-sedang saja. Wa yutilu lan dawa akan sapa kanjeng Nabi ing khutbah ahyanan. Kadang baca khutbahnya lama sekali, tidak 2 kali, lama sekali. Lebih untung dari 2 kali. Wa kana akan berkasam bihajatina sekalian beda di kelaban menyesuaikan butuh menungso apa yang perlu diarahkan. Wa muslihatihim lan wa maslahatin lan kebagusan dinas. Wa kana lan ana pemataru khutbatihi kun hubungane khutbah kanjeng Nabi iku ala hamdillah ing atase maca alhamdulillah wa sana ilan ngelem ala ing atase Allah bi ala iklan berapa nikmati Allah wa ausafi kamalan berapa sifate sempurnane Allah wa taklimi qawaidul Islam lan mulangaken kaidah Islam wa zikrul jannati lan nyebutno swarga wa nari lan nyebutno neraka wal ma'ati lan dina kiamat dina bali tanggal 12 bulan 12 tahun 2012. Kira tanggal 12 kayaknya bulan 12 masalahnya. Tanggal 22 bulan 2 tahun 2022. Oh iki diapeki karo wong golek duit. Wa kana ana pematar khutbah iki nggon kawitane khutbah Kanjeng Nabi iku alhamdulillah wa sanai wa alaihi ngatasi Allah bi alaihi kan berapa nikmati Allah. Ini kalau saya enggak bisa. Kabeh adilan kon bali wal balinya Allah. Wal amru dai perkara kang nyoto. Wal amru lan perintah bitakwa Allah. Wa zikrul doa wa wal amru lan ing perintah bitakwa Allah. Wa tubayyina lan mercarakan ini watabjina mawaridi ghadabihi lan mercarakan nggon dumekane marai Kanjeng Nabi wa ta'limi qawaidil Islam wa zikra jannati lan nuduhaken swarga wan nar wal ma'at lan kon bali wal amru lan perintah bitaqwallah wa tabyina mawaridi ghadabihi lan mercelakaken nggon dumekani wa ta'limi qawaidil Islam wa zikri jannah wa nar wal amru bil taqwa wa tabyina khab waridi ghadabilan
mercelaken kon tumekane ghadabi Kanjeng Nabi wa mawaki ari daulan pirprongkon tumekani ridhone Kanjeng Nabi ing Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab wal khata. Al-Fatihah.